Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita simak bersama pengajian Ghosbah Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat untuk kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babun ehada babun dzaqatu mal iman man radiya billahi rabban. Dzaqo ngrasakno ki iku anak menane ngicipi. Ngicipi ku sithik untuk mal iman ing rasane iman to manise iman. Nek manane ping pindho ben ketok alime utawa ketok bingunge to. Ya nek ora ketok alime ketok bingunge. Babun ehada babun dzaqo ngicipi utawa ngrasakno untuk mal iman ing manise iman to rasane iman sapa man wong radhiya kang ridho sapa man, kang puas sapa man. Legawa sapa man billahi lan Allah, robban apane dadi pangerane. Dadi wong iku mukmin tenan nek wis puas di pangeran Allah. Wis ora di dhuwit lah pokoke di pangeran, gak kondang ta ya. Syukur-syukur di dhuwit. Haddatsana Muhammad bin Yahya bin Abi Umar Al-Makki wa Bishr bin Hakam qala haddatsana Abdul Aziz wa bin Muhammad Ad-Darawurdi an Yazid bin Had an Muhammad bin Uraim an Amir bin Sa'ad anil Abbas bin Abdul Muttalib annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul dzaqo ngicipi utawa ngrasakno tukmal iman ing manise iman sapa man wong radhiya kang puas sapa man billahi lan Allah robban apane dadi pangerane wabil islami lan ridho klan Islam dinan apane dadi aturane utawa tatanane utawa agamane. Mun anut kula mawon sampean kok nak bingung ya sira. Dene maknane aturan utawa tatanan utawa agama. Wa bi Muhammadin lawanan puas kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan apane dadi rasule. Nggih kula terangno ya, tak terangno secara ilmiah nggih. Maknane radhiya iku puas napa? Puas. Misalnya kayak di pangeran Fir'aun itu kan ya tersiksa, pangeran yang dimumi itu kan ya lega, orang loro kabeh. Misalnya kayak bangga jadi kawulane Fir'aun, terus ana wong cerita, oh bar delok pangeranmu sembujung kaku kan ya ora enak. Nah, di pangeran Allah kan keren. Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Di pangeran seraka pundut keren. Kena diutang sebenarnya disaur pangeran tenang. Kena utang Islam itu sebenarnya pangeran sing nyaur. Tapi nak utangem jahiliyah itu kan nyaur setan. Nuruti nafsu jenis utang apa? Misalnya, kalau utang arto, kalau kepengen tubas alpat, utang apa kok utang? Kalau utang kepengen teng kafe, nah, itu gak Islami. Islami itu bojo kula meh mati, teng emergency utang, itu Islami. Jadi utang yang Islami, itu Allah sing janji nyaur. Tapi nak sing ra Islami, sahur dewi, no? Itu ridho. Jadi ridho itu puas. Makanya orang baik itu siapa? Radhiyallahu anhum. Jadi kowe esuk mben nak mate iku ora urip. Iku pangeran delok raimu, nak zaman ning donya gak pahpoh, gak gremang-gremeng. Berarti ke ridho di pangerane Allah. Iki melarat ya ridho, iki ora dipangkat ya ridho. Pilihan pilpres semangat ora untuk popo ya ridho. Dia jago kalah ya ridho ratus gawe huru. Ara. Di bojo ngamukan ya ridho, ora terus dijolo ning pasar set. Kaya ridho. Ora sek ridho kabeh. Allah mirsani atimu ridho, puas di pangeran Allah, Allah ya ridho. Ya wis jongken ana ridho. Mane ki ridho sik. Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannati. Dadi dawuhe pangeran ya Tuhan nafsul mutmainnah terus irji'i ila rabbik. Radiyatan mardiyah, kamu kembali ke Allah posisi puas. Misalnya kita takut ya Allah, kita apa cong neng dunia, gadah jenengan Gusti, kan gadah jenengan Gusti. Kita tahu melarat, buatan Gusti, mus pokoknya gadah jenengan pun segalanya. Bojomu ngamuan, alhamdulillah Gusti. Ekspresif, no orang apa ekspresif, bisa menumpahkan emosinya. Berarti. Kita tahu diusir, buatnya diusir Gusti pindah omah.
Pokoke sing apik lah, pokoke kabeh iku diganggep apik. Ya, ngono iku. Misale ngresiki masjid kok niate golek gaji lah. Apa tugas ning donya? Ngresiki Baituka ya Rabbi. Lah niatem piye nggih golek-golek Gusti. Jadi ridho iku puas napa? Tak warai kita dadi wali. Ini Jumat terakhir kan dino istijabah. Jadi nisih Nabi Adam digawe yo kurang ya kok jam piro 5:04 lagi digawe. Nabi Adam digawe 5:04. Jadi waktune mepet oh. Jadi meh maghrib. Lan donga mustajab kok 5:04. Nek sing donga kula dongamu ra mati. Dadi malaikat itu ana protape. Dongane wong bingung mbek wali ora wali ku beda no. Tapi nek sing wali rata-rata jarang donga mergo sungkan mbek pangeran istikake imun. Wis ridho. Ya, dadi ridho iku puas napa? Puas. Tak critani wali. Mun niki cerita hadis niki. Sayyidina Ali dadi wali iku diantarane sebab iku nak dalu wiridan. Wiridan iku ilmiah. Kula hafal wiridane. Kena wali ya hafal, nek ra wali ya ora hafal. Kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Baleni. Ayo kapan? Maklar-maklar guys. Dan setengahnya ngumumno. Sidine rido. Kaji guyon ae, lagi serius ora iso waduh ae. Nak guyon ke dia alasan. Ada Gus Bak nang ngaji guyon, mulane ora paham aku. Padahal asine ora paham iku. Ya, kula nu gadah wiridan ilmiah sing dadekno wong dadi wali. Wiridane ilmiah. Nek wong tarekah kan wiridane suwi. Kula mboten suwi tapi luwih cepet dadi wali, tapi ilmiah. Kafani izzan antakuna li robban. Kula niku keren. Kafa nyukupi, maksudnya saya ini keren, sekeren-kerennya. Izan saya sangat-sangat terhormat. Karena yang jadi Tuhan itu engkau. Betapa nyesalnya saya, misalnya yang Tuhan itu Fir'aun, misalnya di pangeran terus dimumi ya repot, atau di pangeran menuso, napa? Lucu tuh, misalnya kayak didolani menuso sing jadi pangeran, cowok ngaku lemes berloro, di pangeran berloro barangnya ya repot. Ya aku jetin kan, ana normal masih hukum Maryam illa rasul qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah. Dawe pangeran mau kana yakulanit ta'am. Ya misalnya itu pangeran tuh, cong tolong, cong gak imangan aku lesu. Ya repot pangeran kok. Nek pangeran aja ono kredit barangan ya repot. Tapi kita udah pangeran sing ora ngono kabeh lahul asmaul husna. Walillahil masalul a'la. Ngene kafani izzan antakuna li robban. Cek bejane Gusti kula, dhe pangeran jenengan ya ora kapundhut, ora bakal rusak. Lho betapa hinanya kita duwe zat sing kita sembah ternyata enggak mutu. Kan yo tersiksa kita, no? Terus wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Nggih kula nggih bejo kok kawulane jenengan. Misale kula kawulane manusa kaya apa inane? Padha calon matine, padha calon kerene. Diperbudak. Misalnya kowe gua maco ngene dikongkon wong setruk mau perkara kalah ora di dhuwit ngono. Gara-gara kere kowe maco ngene kalah mbek wong sing wis ra iso mlaku ning kursi roda. Wis ngono. Mana sing seneng to dadi kawulan kowe lho kondang ben ngopi-ngopi ben ngalor ngidul gak di majikan. Ora wani mulai gak apa-apa. Ngaji terus perkara wani mulai. Kayak ngaji Jumat ini laris kan akeh wong rawani mulai ngaji. Geleng-geleng kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Ini wiridane Sayyidina. Jadi sebetulnya banyak orang itu jadi wali. Itu bukan karena wiridan-wiridan sing dibayangno tiyang toreko atau tiyang tasawuf atau tiyang-tiyang sing soleh niku ndak seperti itu, ndak semuanya seperti itu. Ada wiridan-wiridan yang bentuknya itu ilmiah, no? Wiridan-wiridan yang bentuknya ilmiah. Aku itu pangeran sing gawe langit bumi sing kada wa kada lah. Nggih aku itu pangeran sing gawe langit bumi sing menciptakan langit sing gawe udan sak teruse. Amman khalaqas samawati wal arda terus wa anzalakum minas samai ma terus fa ambasna bi hadaiqa terus maka nalakum antum bitu sajarwa. Wes sing gawe langit bumi ku aku, kabeh ku aku. Terus Allah takok, "A ilahum Allah."
Lalu dengan reputasi saya seperti ini, apa kemudian kamu masih berkeyakinan ada Tuhan selain saya? Kata Allah, ailahum. Terus Allah duka, balhum kaumu ya'dilun, dasar bento, mensetarakan sesuatu yang tidak setara. Ya'dilun itu Allah yang punya reputasi khalaqas samawati wal arda, kamu samakan dengan manusia sing lahire ning bumi. Lahire ono taune. Lahire ono dan disejarahkan di bumi ini, di negara ini. Berarti mbek bumine dhisik endi? Dhisik bumi ini. Terus lahir-lahir tangi dadi pangeran. Yo kan ora kepenak di pangeran niku kan. Wong kowe dikei debutane bingung kok. Ora tau mondok, ora tau apa, bareng tobat anyaran dadi ustaz kowe bingung. Lho kok dadi pangeran? Maksudnya wong kowe misale di kiai ini kiai debutan gelem to? Gak gelem kan? Masuk kowe dhewe yo ngene iki kan. Lho nek Kang Ali lumayan kan. Dibenom apa? Mondok terus diangkat terus. Nah, ketika Allah Taala ini cerita wali ilmu. Sini tabaruk Sunan Kudus ku gelare wali ilmu. Dene putune ya mbok. Ya ana sing jelas ana sing ora jelas. Wong akeh no. Iku ketika ngendikan ilmu, tad'unani li akfura billah wa usyrika bih. Male sali bihi ilmun. Niku termasuk ayat sing kula figura teng omah kula, teng kamar kula wonten figura itu. Allah Ta'ala kalau menafikan suatu yang mungkar, yang enggak benar itu mengistilahkan male sali bi ilmun. Masa kamu mengajak saya tad'unani li akfura billah untuk mengingkari Allah. Wa usyrika bih, dan kamu mengajak saya untuk beranggapan bahwa selain Allah itu ada kekuatan besar selain Allah. Syirik itu nganggap ada kekuatan besar selain cara nabi-nabi male sali bihi ilmu. Itu gak ilmiah plus. Mensetarakan Allah itu tidak ilmiah. Lagi sing mulai ilang wong soleh-soleh zaman akhir. Wong soleh zaman akhir ora seneng ilmu, wiritan. Wis ngono takoki iku kasihate. Amit-amit tenan. Maca iki pakete ngene, nek maca iki pakete ngene. Kaya tuku pulsa ya, iki nggo iki. Sematekno wong. Ora ana nabi-nabi dhisik niku ora ono. Nabi-nabi dhisik kalau ngafatkan kalimat thayyibah iku ilmiah. Mulane darani syirik ku malesali bihi ilmun. La ilaha illallah ya padha. Enggak ada kalimat yang boleh mendahului kalimat thayyibah kecuali kata ilmu. Fa'lam annahu ora ana ning Quran. Ini baca sekian ribu kali, ini baca sekian, tidak ada. Yang pertama harus fa'lam dengan ilmiah, bacalah dengan bukan jumlahnya, tapi apa? Ilmiah. Kamu tahu la ilaha itu kepastian secara ilmiah. Lho umpama ngongkon jumlah fatakarror atau fakarirha. Lah kok iso bahasa Arab lah. Ora bakas jumlah pengiran bakas ilmu fa'lam, no? Saya ora waca ping 10.000 insyaallah uripem kepen. Piye? Ora jelas mandine kesel karuan. Cara kula, sampean oleh nentang mboten apa? Kualet. Lha sing dawuh pengiran mboten kula, falam iku. Nah, cara mengilmiahkan gimana? Gini cara mengilmiahkan itu la ilaha itu nafiyun, menafikan semua Tuhan atau yang dianggap Tuhan. Dan mengisbatkan, menetapkan hanya satu Tuhan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya gimana? Caranya itu ilah itu dianggap yang maujud. Semua yang maujud itu adalah tidak Tuhan, kecuali maujud awal, yaitu Allah. Fa'lam annahu la ilaha. Allah tidak cerita tentang pengulangan, tentang jumlah, tentang ribuan cara baca. Sing diceritakno nomor satu itu ilmu. Tak kampanye nih, kena dene ra percaya kebangetan. Ketika Allah cerita orang-orang yang akhirnya tahu kebenaran, Allah mujinya apa? Fa'alimu annal haqqa lillah. Fa'alimu annal haqqa lillah. Mereka menjadi tahu annal haqqa, bahwa yang hak sebenarnya itu hanya milik Allah. Ketika Nabi Uzair ngalami sekian pengalaman, nate mati utawa turu 100 tahun. Ngerti beberapa kejadian sing aneh. Fangzur ila himarika satruse ila to amika terus satruse nggih kan fangzur ila to amika ila himarika satruse. Ketika makanan-makanan itu tidak basi dan tulang belulang yang sudah berwarna itu menjadi khimar lagi, menjadi hewan lagi. Awakalladzi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun
ala urusya qala anna yuhyi hadillahu ba'da mautiha fa amatahu wa mi'ata amin thumma ba'sa terus. Kesimpulannya apa? Falamma tabayyana lahu qala a'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Semua itu hanya mengajarkan satu hal, yaitu a'lamu, saya menjadi tahu. Lan kula nu susah zaman akhir, anggere wong saleh iku seneng wiridan. Aku ngaji rapati seneng. Mergo ana pakete no. Nek maca iki untuk iki, nek maca iki sale dudo maca iki. Engko anak perawan tuwa maca iki, nek kere ono. Tekan nyaur utang kan wajib. Iku ora kok bakas wajibe. Maca iki kok iso nyaur. Matekno. Lho tekan ngaji padha ora gelem sinau, takok donga ke foto. Ora tau sinau kok. Ijazah ilmu laduni mbahmu. Wong nabi sing nabi mau ngendikan innamal ilmu bitalum, ben ngalim yo sinau, malah njuk ijazah. Oh, geblek sinau. Lah aku wis kiai wis sinau. Aku wis kiai kondang wis sinau. Mergo iso lah, kowe mergo iso ya sinau. Kulo iki sering dibantah wong. Lah jiran sinau mergo iso. Lah aku mergo iso ra sinau. Patekno wong. Ketok yo bener. Lah apa sinau piye? Ki misale sinau piye? Wedat piye misale sinau piye? Bingung kan? Ya bicara ke sinau piye? Sing bingung kitabe ta kowe ini. Ono kitabe lah ya malah bingung. Dapakno ae apa kowe. Jadi sebetulnya kampanye Quran itu satu itu ilmu. Wis saleh nomor loro, sementing ilmu. Pertama kewajibannya manusia iku salat tak ma'rifatullah. Ma'rifatullah ilmu. Karo aku mbek kowe aku sinau tenanan. Warai wis tak hitung. Kowe mangan pertama golek wareg tak ilmu. Ilmu sih. Kamu kerama berani makan nasi itu, ada kepastian itu tidak beracun. Yang menjadikan kamu berani makan karena kamu tahu itu tidak bahaya. Lesu nomor loro, kue lesulah nak ikut racun, sampai untal. Pokoknya yang bahaya. Lagi-lagi yang pertama itu, kue nganti ngaji ngene iki di bang rumah damu ibu ju, ilmu sing gerakno kowe. Kue ngerti nak ning omah iki digo bal-balan. Akhirnya mutusno. Ilmu yang gerakan. Utawa golek fadilah ilmu dosamu sepuro suweneng. Akhirnya berangkat ngaji, sadar dosane sak gunung-gunung. Terus ana fasilitas nak tekono majelis ngaji. Terus sepuro berangkat. Berarti fungsine gak digo bal-balan. Dosa di sepuro. Lah anak entuk ilmu ora penting. Ketoke ra entuk kaya kadang entuk kadang orang jenenge golek-golek. Tapi nomor 1 gak digo bal-balan no. Lagi sorein kan wae kon nyapu kan. Wae kan kedusi anakmu wae. Payo apa nek amene digebal apa im kon apa nek amene. Apa dat. Kedusi anak terus apa nek. Isa sok. Kok terus ngaku ngene. Labokno pitik. Labokno pitik. Ya Allah, jenengan sepuro Gusti iki umat. Ngaji penak ya. Top. Ngebel. Aduh, wae ngaji, anggere wae wis ngaji. Yang gerakkan juga ilmu. Nah, kemudian banyak orang soleh yang mulai rasa seneng ilmu. Mulane ulama kados Imam Ghazali sering sing damuk iku sering soleh-soleh. Soleh ya tapi ngaji perkara iku muangkel soleh ra ngaji nak kenemen dadi khawarit kita kan. Khawarit itu soleh tapi ora seneng. Ngaji ya malah sampean ngapirno wong perkara. Lah umpama dekne seneng ngaji teori mengkafirkan itu jelas salah. Logikanya gampang. Rasulullah dadi nabi kepengin ngislamno wong kafir apa ngafir wong Islam? Wis. Gak jawab ya jujur. Lah iya nabi wae dadi nabi mergo kepengin ngislamno sing. Lah saiki wis Islam apa di. Iku nak nganggo ilmu selesai kan? Selesai. Kowe ora usah dalil-dalilan wis nganut logika iku. Dong to? Buangku ning ngaji ini ono ra dong. Ya kok jam 5 seprapat tuh. Aku kudu tenanan, aku rapati tenanan semanti.
Tapi nak sing biasa digo bal-balan bojo ya termasuk donga mandi ya. Donga mandi ya. Wong sing digo bal-balan bojo. Kere sing madlum tapi jarang. Jarang kere madlum ku jarang. Nggo bal-balan sing sering. Wong lanang maco-maco nang ngebal. Masyaallah. Ya dadi kan apen dadi wali iku di keputusan ilmiah tentang Allah. Iku apa kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Lah wong nek wis ngene iku wis radhiyallahu anhum wa radu. Dekne wis puas di pengiran Allah ku puas. Ning dunya ya diurus Allah, ning akhirat ya diurus Allah. Mati ya posisine ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radhiyatan mardiyah. Dadi radhiyatan puas. Puas kula Gusti di pangeran jenengan. Ya ene ya ana bumine jenengan tak nggo ora tau bayar sewa. Ya ene ya ana kula pencilaan teng bumine jenengan ya ora terus dipangan bumi. Ya ora terus kaya sapa korun. Barang mati nggih keren Gusti, jek ana makan-makan pas kula mati. Kurang apane sing dosa kula, sak tangga-tangga malah njalukno sepuro. Kurang apane keren gak mati. Mati sing manyak mangkelno iku sitok. Kowe mati bojomu ra nangis isin. Ade kanca marat mau mati tak takoki. Kenapa kowe mau mati? Wedi Gus, nek bojoku ora nangis. Lho isin lho. Dat kowe mati bojomu ora nangis isin. Isin enggak? Dan kowe misale mati bojomu ora nangis isin. Isin. Terus kalau di koncon nih, uripe loro tak takoki, lha kok gak minggat? Wedi agak digoleki. Elek-elek wong minggat itu nak gak. Isen lho, Isen harus minggat kan golek caper harus diperhatekno jebule. Ya pokoknya sing ridho be Allah taala ke warai ya carane wa kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Wis diwalik-walik apa sing penting artine iku kowe di pangeran Allah itu membanggakan. Wong kowe wae iso ngidolakno presiden, kiai top iso ngidolakno wong sugih padahal semuanya berakhir. Mosok ora iso ngidolakno Allah sing ma indakum yanfadu wa ma indawahi. Lane Quran itu ketika cerita Allah mesti gak berakhir. Kau terus banggakno. Misalnya huwa walladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahada warrahmanur rahim wa walladzi la ilaha illahu al-malikul qudus salamun mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Terus nyaman. Nyifati Allah ku nyaman. Mulane anggere nyifati Allah ora ana akhire. Mergo ditutup sing padha karo ora penutup. Yaiku yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Asal ije alam iku kabeh hakikate iku maca napa? Wis ngandel kulo, wis nyaman. Lane terus Allah ora iso diredaksekno. Terus ana toreko-toreko sing mengganti semua dengan dhamir iku iku jenenge dhamir apa? Itu disebut fa usyribat makna dhamiris sani. Lane nek ape mati sok ben iku kon muni apa? Allah tahu ana sing daran mergo lafat Allah lafat paling aneh ning donya dibuak iku tetep ora ilang maknane iku masyhur nek dene kira krungu ya mergo ora wali lafat Allah lafat paling aneh ning donya dibuak tetep ana makna Allah jake buak alife lillah mbok buak lame lahu mbok buak lame nek dadi hu dadi semuanya itu tetep duwe makna ya Allah buak alif wong mesti maca lillah. Mbok buak lam neh. Mbok buak neh dadi. Ane ning Islam taufik wis pokoke urip ku lahu wa ilaihi wa fihi pokoke urip ku ya sadar kowe ku minhu asal usulem kowe digawe Allah. Wani urip ya demi Allah. Kowe wani tasarruf ya fihi ing dalam kepentingan agamane Allah. Besok mben ya yakin ilaihi maring Allah. Suma ila rabbikum marji'ukum. Iku nak wis ngene iku lagi zakal ukmal iman. Ukman iku koyo kepenak.
Ane tak maknani tukma iku ora kok rasa, terus kok rasa kepenak. Mergo sebagian riwayat redaksine zaqa halawatal iman. Salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Apa salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Dadi cara imanem kados kula, urip wis kepenak. Wis ah, jagomu kalalah wis seneng ae. Dadi ning wong ning donya ora kanggo lah wis seneng ae. Soale urip wis penak napa? Penak. Serah dadi ketua RT lah seneng. Tapi aja terus ana utang akeh lah kepenak ora enak. Utang akeh ora kepenak tak jamin. Kok ganggu. Tapi ora kepenane utange akeh ra di pangeran tek malah. Ya dako ngicipi kepenak tukmal iman ing rasane iman sapa man radhiya billahi robba bil islami dina bi Muhammadin. Nak Kanjeng Nabi saya kita terang. Nabi juga sama. Kowe misale di tokoh nyuwun sewu korupsi utawa salah utawa di masa lalu yang buruk kan enggak membanggakan apa? Tapi kowe di tokoh sing asmane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sebelum jadi nabi ya sudah maksum, tidak pernah salah. Paham nggih? Lam yatadannas qablan nubuwah wa ba'da. Orang yang enggak pernah salah sebelum nabi dan setelahnya. Dan beliau selalu yang terbaik, baik segi perilaku, nasab, komunitas. Dan di daerah terbaik itu dekat Baitullah Ka'bah. Nah, misalnya kayak dadi nabi terus mencoba ribet. Terus nerangno Ka'bah, bareng takoki, Ka'bah iki napa nabi? Mbah aku dhewe rono, ayo repot. Ayo repot to. Napa? Dadi syaratnya nabi ku selain gak tahu salah kudu dekat Baitullah. Paham ya? Nah, misalnya nabi itu terus misalnya mau coba ya repot. Nerangno Ka'bah, bareng takoki, Ka'bah niku nggih napa? Mbah aku dhewe rono kan ya repot. Dadi duwe nabi-nabi Muhammad itu kepenak. Kita mengimani, menghormati orang yang memang harus kita karena tidak pernah salah. Orientasinya juga kebaikan. Wong dilatih sujud ning Allah. Nah misalnya kayak di nabi terus dilatih sujud ning berhala lucu tuh. Kon ninggal dunya ora sepenak sira duwe kon ninggal kan iso kepenak. Pokoknya kepenak. Mulane ulama sing darani wong Islam kurang apane? Di nabi yang memang semuanya standar. Mulane Allah Ta'ala ngendikan sebuti tentang nabi, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Apa kira kenal rasul sing tak utus? Dia hidup di antara kamu. Ini cerita dulu ya, masih dia belum beliau. Dia hidup di antara kami. Ini Allah ceritanya wong kafir-kafir. Muhammad iku mbok dustakno apane? Kan kalian sendiri yang memberi gelar Al-Amin. Muhammad juga bukan orang lain. Kamu tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Kamu tahu masa lalunya, cara pandangnya, orientasinya. Masalahnya apa kamu dengan Muhammad? Am lam ya'rifu Rasul. Kecuali Allah ngutus Rasul sing koyo kowe, kan bingung no. Bojone wae ora ngandel. Bojone wae ora roh apike. Lho iku yo bingung. Anakmu ora roh prestasimu. Ya takon anakmu, ngidolakno bapakmu apa Gus Bap? Dijawab Gus Bap. Lucu kan? Lho anak-anakmu dhewe. Iku gak ngefan kowe. Bojomu takoki, ngefan sapa ya? Ayo lucu ya Allah. Bojomu itu ora bangga anakmu ya. Jadi kowe ku ditampa sebagai makhluk takdir. Jajal urip ngono iku mbok terusno iku lha opo. Ya tapi pangeran kuwasa ngono iku ya urip. Jadi wis beja-bejane wong iku sing nabekno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh ku kepen. Sampeyan tak critani iki ra nyinggung kowe tapi fakta. Bojomu gak bangga to kowe. Bandingno garwane Nabi Sayyidah Khadijah. Sayyidah itu kaya raya. Terus pembaca Taurat, membaca Injil. Senengane maca kitab-kitab samawi. Terus dia ngerti betul suatu saat itu ada nabi akhir zaman. Terus alamatnya ngene. Mendung ya rada kacau ya mendung-mendung. Tudilluhul qamamah. Sebenarnya nabi ku nak liwat ning padang pasir di iupi mendung awan. Lha iku ngiupine ku mau pas nabi. Ya semume wong di iupi ya 4 meter persegi. Ora kok nabi pas liwat padang pasir mendung kabeh kok dianggap ora demi nabi. Jadi mau pas di atas kepalane. Lah nek kabeh kena kabeh ngaku nabi ribet kan? Terus walhasil Khadijah itu orang kaya kepengen ngerti apa yang beliau baca itu nyata.
Terus ngutus jenenge Maisarah. Maisarah iku jeneng lanang. Ngonang kowe muni Nabi didherekno Mas ora penak didherekno ngawur. Maisarah jeneng lanang kok mbok anggap. Anak ya nek Jawa itu lah, tapi terus kebayangno diderekno Maisarah wah kacau, fikih kacau. Niku tekelek iki. Soke urip nek biasa. Maisarah iku jeneng apa? Jeneng Arab iku biasa ana take lanang. Ya sing rasa Maisarah, Hamzah, Tolha, Usama, Muawiyah, akeh lah. Tapi nek ning Jawa nggak ana tak iku. Ribet. Wareng Maisarah dikongkon sesuai iku. Yes pokoknya ya, sesuai yang dibaca. Intinya Khadijah bangga di garwa Kanjeng Nabi. Pol banggane. Urip keseharian yo ora ora salah. Ganteng ora ora salah. Sumpah. Wes saiki bojomu ngono gak. Bless. Musuhe iku yo seneng Nabi. Nabi nganti terlambat hijrah di antara sebabnya wong-wong kafir Quraisy titip harta ning Nabi. Saking percayane. Padahal mereka zaman itu masih kafir. Nanti digerai Al-Amin yang bisa dipercaya. Lho kowe bojomu titip warisane ning kowe gak ngandel. Jajal diri sertifikat, pindah kelas. Arah sekolah ya lho. Ayo bojomu tahu gak titip BPKB mobile ning kowe? Sing donya wae bojomu maksudnya. Gak kan? Ono sing dititipi bojone dhuwit 1 juta ya ngaco. Nara dada ya lho. Dadi nak angel-angele wong dipercaya bojo, ora gampang lek dipercaya bojo. Bojomu ngandel ora. Wong tahu ora ngandel. Bojomu blas, bojomu tet. Blas. Kadang percaya. Iya ya lumayan. Khadijah. Dadi lah Nabi dadi nabi komunitasnya sehat asal usule orang terdekat itu ora salah. Bukan tak ceritani ben tambah seneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ku ayu, bojo paling enom ayu Aisyah. Lho ngene ku ditinggal tahajud. Kowe bojo elek ora tau tahajud. Amen mandi junub bojo elek. Aisyah ku kenangane. Lha iki cerita tenan ku kandhani kok ora. Kulo kiai-kiai tenan ora kaleng-kaleng. Sayyidah Aisyah ku ayu, kenangane ku nak dalu didhawuhi Nabi, "Dzari ata'abbadu li rabbi." Ku apal. "Dzari ata'abbadu li rabbi." Sik aku baro, aku tak nyembah pangeran. Aisyah saking mangkele turu malang ning ngarepe Nabi. Nak menawa diperhatekno. Tetep ditinggal salat. Nek bojomu gendut elek. Jadi wis penyen beda Nabi ku beda. Ya tau krungu ta cerita iku. Lah iya koyo tiru lah sekali-kali. Nah ana sing iso kok tak kei dhuwit dan iso. Tapi ayu lho ya aja. Lah nek elek digal tahajud akeh tunggal. Ditinggal ngaji terus. Ditinggal ngaji. Lho ngaji ra awan dalu bucek. Oh. Nak dino akeh tunggale ya, pancen ning omah malah kon ngepel biasa ngene omah. Iku kaya apa? Ngepel apa ya? Apa ya? Pel Saisa. Dusiana. Urip kok do loro ngene. Hasil Afif kok persis aku. Kalau nak ndelok sirah, kalau nggak ada kitab sirah kadang, kitab Al Kamil, wes wae kadang lah, orang arah duwe guys, wae rasa. Mau coba Nabi, wong kok ngono. Jadi Nabi ku jadi beda. Jadi akhirnya Sayyidah Aisyah, Sayyidah Zainab kenangannya wiridan sing diwaca Nabi dalu-dalu. Jejel kenangannya bojo, cara tak takoki. Ya apa? Oh nak dalu ngorok Gus. Akhirnya kulo kan sering maca Bukhari. Wiridan salat tahajud Nabi ketara nak Nabi. Allahumma anta nurus samawati wal ardi anta qayyimus samawati wal ardi. Iku garwane sing riwan. Bojomu ora ngarah di riwayat ngono kok kowe. Anta bahar.
gak ngarah. Lah ya bojo umume wong nyun sewu sing ora elek wong ra bojo. Nabi garwane wae ora elek. Sayyidah Aisyah kenangane aku nganti turu ning ngarepe dibaro. Tak baro. Nabi nak sujud sikilku tak tekuk, nek sing ngadeg tak selonjor. Bojomu tau ngono. Kowe tau ngono ora ngarep. Bojo elek menjurep ora kira-kira. Mulane kula nu termasuk ulama sing jarang dalil al ulama warasatul anbiya. Nak dikongkon niru malah nyoro kowe. Biasa wae ora usah dalil sing dhuwur-dhuwur. Sing saged niru nabi ulama, lara kowe arang-arang iso. Biasa wae no. Pokoke Islam. Salat wis fardhu wis ora usah abot-abot to. Ngaji ya pokoke nggo kitab ora paham blas pokoke. Lumayan kan ngelarisi bakul timbang ora paham ora nggo kitab malah medhit to. Gowo ora paham lah gowo keren apa? Aja gowo lempiran sing gedhi. Misale sitok nggo loro. Macem apa? Macem bariku dakok bipet ruang tamu, aja dakok jero kamar. Jadi Allah nak ngelem nabi niku dilepas ning pasar, nggih dilepas dikon ngecek. Mulane istilah amlam ya'rifu rasulahum kurang apane. Rasul yang saya kirim itu rasul yang kalian kenal, kalian tahu. Hidupnya kayak apa, cara pandang kayak apa. Orientasinya kayak apa. Nabi nu saking mangkel ning wong Quraisy mergo nyembah watu, nyembah Lata, Uzza, Ubat. Niku kadaya tarodda anil jabal. Timbang nunggoni kue ini katuk mati. Saking tersiksane ono watu kok disembah, urip kok ngono. Mari matek nih, maksudnya cara Jawa itu sampai Allah sing saake redakseno fala allaka bakhiun nafsa. Bakhik manane muhlik. Muhammad jangan sampai kamu merusak diri kamu sendiri hanya karena kamu itu gak bener. Ora usah mbok rewangi ngono. Saking pedulinya Nabi. Wis kaya kowe lah nusang jempalik golek dhuwit ngene lho. Nabi orang ngono demi Islam demi tauhid itu sampai Allah sing sakake fala allaka bakhiun nafs. Jadi umat ngerti tenan bahwa orientasi seorang Muhammad itu hanya ingin wong nyembah Allah meneh. Wes ngono tok. Akhirnya sesuai dicacek dongan-angan. Sakeh sing do masuk Islam. Jadi Nabi bojone yo ngakoni, kancane ngakoni, wong kafir ya ngakoni. Lah kowe bojomu ora ngakoni. Lah nek ora percaya saiki bojomu takoki. Kon takoki, kowe ngefan Gus Bau ngefan aku terus dijawab. Mboten niat sombong, cek sing nyata ora usah bayangno wong liya, terus takon. Jelas. Di bojo kok ngono ku piye? Lah lu mesti kowe kan tersinggung mesti. Tersinggung. Asli. Kulo nu sering diparani kiai. Untung jenengan Gus, gak nu tak pisau itu. Lah kena apa? Nak bojoku pe turu iku nyetel jenengan. Wah, aku ora tau diruwono. Lah ngono iku bojoku ayu wis elek ora tak eman. Oh, cangkemmu. Lah ngefan kuwi difano ya apane. Elekmu jebala. Elek raine, elek rezekine. Lho nek elek raine tok ora apa-apa, elek rezekine. Elek raine elek. Oh, ngono nang di rumah. Betul. Anggere takoki. Wis rido le. Parah. Ya, pokoknya saiki sementing laqatu mal iman man radiya billahi robba bil islami dina bi Muhammadin. Lha iku hebate kiai Jawa terus dilatih. Nah esok pujian dia rodi itu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyau wa rasulah. Jadi kiai-kiai Jawa iku wis pirsa banget apa sing dikersakno Nabi. Terus ben apal timbang kon maca muslim ya ora iso saiki digaekno puji ya. Pujian. Ora digaekno pujian dihukumi bid'ah bar. Ora kabeh. Dilatih-latih tenan dadi wong apik, malah saiki dihukumi. Bar.
Siti Fatimah binti Rasul maksudnya dilatih ben kenal keluargane Nabi ben gampang apal dienggo pujian. Bareng latihan apik ngapal keluargane Nabi malah dihukumi. Iya. Mbok donya. Lakuan kok ngono. Mbah. Bab syu'abil iman, tapi bab nerangno pira-pira cabang iman. Pokoke ngaji rungono tenan, kok kowe terus mirip sapa kok ketara. Sedurunge kok ngerti Islam apa sing gampang dilakoni, sing ora gampang ya wis, pokoke sing penting ono dilakoni. Kaya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Haddatsana Ubaidullah bin Sa'id wa Abdul Muhammad qala haddatsana Abu Amir al-Qadi haddatsana Sulaiman bin Bilal an Abdullah bin Dinar Abi Shalih Nabi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan. Al-imanu iman bid'un ngono sakmene. Bid'un angka ya kira-kira 3 sampai sakmene. Wa sab'una syu'batan. Ya sakmene nganti 70. Ya jadi bid'un itu kisaran angka antara 3 sampai 9. Ya, berarti ya 73 atau 79. Wal haya utawi rasa isin syu'batun iku bagian minal iman sing. Mergo wong nek dirasa isin ku kepenak. Misalnya gue isin gak anak bojomu nganti utang-utang tonggo kan isin kan. Mana kalau nanti disambati wong kisah nyata. Gus kula nu mangkel bojo kula senengane njaluk dhuwit kula ngene-ngene. Pertama mangkel, marine tak kandhani kula. Yo ben njaluk tangga mawon. Ampun nek njaluk sapa ora njaluk kowe ku njaluk. Lah iya kudu diisin. Ana neh sing lapor ngene iki bojo kula lho senengane ngamuki kula. Ya ben ngamuk tanggamu. Dadi capek to sing diamui kuwi lha ngamui tangga malah ya kan dianggep pilentek kan. Dadi donya anggap normal wae apa. Ayo bojomu ngamuk kuwi alhamdulillah Dek kok ngamuk. Ya diamuk kok malah ngono. Dadi bang ngamuki. Kasus kan. Misalnya banting piring alhamdulillah pira-pira ora banting anake. Piring regane pira? Mangga wis esuk neh. Ben mari gawe piring cadangan apa? Ya plastik atau cadangan. Ora gelem ya plastik gak seru apa? Seng. Silahkan habiskan. Kira-kira malah ngamuk ta malah tobat. Kira-kira. Gak no piring akeh terus silahkan habiskan. Kira-kira ngamuk ta malah tobat. Area pembandingan piring itu dikai kayak model itu area smoking area apa itu dikai nonggon khusus piring area ya jadi uang kudu duwe isin mau isin kepenak bojo ben ngamuk-ngamuk dhewe ora usah ngamuk tong kok isin-isin wong njaluk duwe njaluk bojone dhewe wong liya malah supaya wal haya ngaji yo ngono ngaji wong Islam ya ngaji ben ketara golek ilmu. Golek dunya ora tau golek ilmu. Iku jenenge duwe isin napa? Wal haya utai rasa isin iku syubatun minal iman. Terus qala Rasulullah tubuti Kang. Hadatsana Zuhair bin Harb hadatsana Jarir an Suhail an Abdillah bin Dinar fi shalah nabira qala Rasulullah al iman bidun wa sabuna au bidun wa situna syubah fa afdaluha mengko te dhuwur-dhuwure iman iku qaulu la ilaha illallah. Jadi nomor 1 tentu kesaksian nak pangeran namung Allah Subhanahu wa adnahu te ndek-ndeke iman utawa ndek-ndeke subah utawa situna wau iku imatatul adza ngilangi rasa ngilangi lara anit tarik saking dalan. Misale ana beling ta ana ri sing rawan ganggu wong Islam dibuat. Jadi kamane perilaku bersih, perilaku safety, perilaku sing dadekno wong liya aman iku bagian dari iman. Wal haya syubatun minal iman. Hadatsana Abu Bakar, nah kowe milih ndi? Milih qaul la ilaha biasa tahlil. Imatatul adza wis. Saiki ana dinas kebersihan. Isin ya sedhi rasa. Isin. Ya kowe kelambenan berarti di isin lumayan kan. Gak buka aurat berarti duwe napa? Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Amr bin Aqid wa Zaid bin Harb qalu hadatsana Sufyan bin Uyainah Suri an Salim an Bisaman Nabi rajulan krungu sapa abuhu rajulan sami anna rajulan lanang yaitu kang nasihati sapa rajul akhu ing dulur rajul haya ing dalem isin faqal al haya minal iman. Jadi nabi iku krungu tiyang ngandani kancane wong kudu diisin terus nabi nambahi mergo haya kabeh iku minal iman.
Pancen sing nyelametno donya ya rasa isin. Misale nyuwun sewu kenal lagi anyar utang ya isin, njuk tulung ya isin. Wedi nak ganggu kanca. Misale utang kanca ya duwe keluarga. Tapi ngundang kanca sak enake ya duwe keluarga kan duwe isin. Isin itu bisa mengawal peradaban, bisa ngawal saling ngeten nggih. Sing kula alami mon. Kula nu kan jare wong akeh ya kiai tenan maksudnya. Kula ngundang jenengan misale Kangkang ya mikir. Engko misale ngundang Iim nang wae kon ngepel bojone. Kan ya repot. Ngundang Sadat wae digo bal-balan. Kan ya ora ya isin kan bojone kan ya di kepentingan memperbudak. Maksudnya kan yo sakake ning omah diperbudak bojone itu tekan diundang kiai diperbudak bisa. Jake pelo masjidku kan yo sakake. Dadi budak dua. Lah anak aku duwe rasa isin kan, cung ngene mangan-mangan. Kowe ning omah mesti diperbudak ngene. Lah iku ya rasa isin. Kiai ini berarti cek di rasa isin. Lho kula ngaji guyon ya baru kaya nasihati bapak. Hak wong Islam ning omah wedi bojo, wedi utang macam-macam. Lho nggon ngaji cek udekno neraka, wedi ping pindho. Dadi kula guyon amten mboten sahuan. Rai-rai bingung ini kan harus bingung permanen toh. Mosok pas ngaji yo. Wis janjeni swarga, nyatane udah nampa kan. Alhamdulillah. Lah misale kayak ngaji ini ancam neraka. Ora tuntas kok. Utek sing ngriwit. Wae wong kudu dirasa napa? Sing nyelametno peradaban kuwi isin. Kowe dhe anak ijek cilik nganti mergawe ning nyuwun sewu ning pasar ngamen. Sing mari tidak itu kita lakukan mergo dirasa malu asal orang bapak. Anakku ijek cilik kok golek-golek duit. Lagi-lagi isin. Nabi itu gawe rumus wae isin. Solusinya umat Islam, solusinya peradaban ya duwe. Padha misale nyuwun sewu kaya ngene iki ape pemilu pilpres. Ngelek-ngelek yo isin niku calon pemimpin kok mbok elek. Berarti sampe nak dadi kayak malah isin. Lha opo mbok elek-elek? Ana ora seneng ya ora usah pilih, seneng ya wis tapi ora usah elek-elek. Elek-elek kok ada di presiden kok ora isin. Karo dene ndek watak kok ngelek-ngelek. Susah opo sih husnudzon ngelem wong sekali-kali. Kowe elek-elek ya ora siap. Yo sing iso nyelametno yo isin. Pokok isin iku penak lah. Napa? Isin iku apa? Minal iman. Ya, dari Nabi ngandani iman ku apa? Wong ku dirasa isin. Hadatsana Abdul Muhammad hadatsana Abdul Razak khabarana Amr an-Nizuri biada istaqal marra rasul min al-ansar. Marra liwatan sapa nabi bi rajulin ketemu kelan wong lanang minal ansar ya iki ingkang nasihati sapa rajul akhau ing dulure rajul fil haya. Faqal al-haya'u minal iman. Hadatsana Muhammad bin Sana Muhammad bin Dasar al-Abdul bin Sana qala hadatsana Muhammad Ja'far hadatsana Syu'ban qala qala sami'tu anna siwa anna sami'tu Abbas siwar yuhaddisu anna sama Imran bin Husain yuhaddisu an Nabi anna qala al-haya' la ya'ti illa bi khairin. Al-haya uti rasa isin kula yati ora teko apa haya illa bi khairin kecuali nggawa keapian. Kan yang menggerakkan semua itu juga isin. Misalnya kita tamu, isin nak ra nyugoi kopi. Nanti tamunya juga malu wayahe digo bal-balan kok ditamoni. Jadi pokoknya walhasil yang ngatur semua itu yo isin no. Jadi yang ngatur semua. Mulane kula termasuk kiai sing jaran dolan nggone wong. Kula nanti debat. Ya kula nanti debat Gus. Sitok seneng silaturahim, sitok kula nu seneng ora. Kula nu seneng ya pas ngaji ngene. Mulane kula suwan kula pas ngaji. Nara ngaji sitok tok ben wayah tapi bojone oleh. Wah ya akeh. Jalukane wis angel. Aneh-aneh. Sitok njuk sugih tanpa kerja. Aneh-aneh jalan. Sing sitok njuk sugih kurang sugih. Ruwet-ruwet. Nak partai politik malah jaluk menang itu. Gak tahu jaluk kalah. Walhasil itu mertamu riyen cerita riyen iki. Tapi nyata. Bar kula nuwun sebul bete ilang. Jebule bedak pitik kepen hormat nyembelihno pitik. Mau pitik kan buwul kan golek pasangane bodoh kok mulai awan-awan. Sak jam balik orang nyekel pitik ngos-ngosan. Nah sekarang pertanyaannya, jenis mertamu kayak itu ngel-ngel lo apa nyeneng? Nah itu kan yang menyelamatkan juga rasa isin. Jadi yang duwe omah gak nyugoi isin, direwangi golek pitik sing ijek mau golek pasangane kok. Jadi isin itu bisa Anda kelola untuk apapun.
Paham ya? Isin. Semuanya sinyal penting. Semuanya pangeran angge ukuran silaturahim itu gampang. La tadkhulu buyutan ghairu buyutikum hatta tastanisu. Ukurannya itu sehingga kamu merasa nyaman. Ngerasa nyaman itu sing mbok dolani seneng. Misalnya kowe nggo dhuwit sak miliar. Kowe sah wong sing mbok dolani turu mbok gugah iku lho, gak ngamuk. Tapi kowe dolan ape utang. Mbok akrab kok nggo langit itu tetep dianggap problem. Wong ape utang. Kowe dolan ning musala. Musuh kurene tak kei dhuwit 100 juta. Iku sing ngelola iku ya isin, ukur-ukur dhewe lah, pokoke ukur-ukur. Tekamu dadi problem, dadi musibah apa dadi rahmat kan kamu sendiri yang tahu. Dan ukuran itu satu itu kowe ngerasa apa? Isin. Jadi tidak beda, al-khaya la yati illa bil khair. Isin ora ono kecuali nggawa keapian. Kulo ini kan gak ada madzhab, tentu dia alasan. Sampeyan aku danut kulo, wong beda manut. Kulo ngaji Rebonan iku mau disowani ora krana sombong. Kiai sekali gelem disowani, biasane sing wani sowani sing ngrasa iso salam templek, sing ngrasa parek, ngrasa pejabat. Utawa ora sapa-sapa ngrasa sapa-sapa. Angel meneh sing ketiga penjelasane angel meneh. Tapi nek ora ono sowan wis pokoke rono ngaji wis. Iku sing gerakno ya rasa isin. Tamu ya padha wis ora iso hormat Gus Pak sementing gak ganggu. Sehingga aturan la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum. Dia aja sowan nabi kecuali dapat izin. Karena apa? Jangan-jangan pas dolan kan masyhur ada sahabat dolan pas nabi itu asik mbek Sayyidah Aisyah. Nabi merasa terganggu sampai inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya. Orang kalau di rumah itu kan mungkin lagi beda putune, beda anak. Paling gak misalnya mletene Hamdani ngene iki mbok dolani, jebule pas disentak bojone kan yo isin. Jajal mletene ngene kok sadar mbok dolani pasti kon ngepek. Ya Allah, mletemu ngono ning omah. Abdun apa? Oleh maca mek kol-kolah abdun. Mulane ana wong iki cerita nyata. Ana wong sugih blegedu kancane akeh, relasinya banyak. Ketika jatuh miskin enggak ada temannya main ke situ. Wis dadi buruh nggih boto cara kasarane buruh. Dekne kondo ning wong alim. Saya itu mangkel sama teman-teman saya. Ketika saya kaya banyak yang main ke sini, ketika saya miskin enggak ada yang main ke sini. Sing nasihati wong alim. Jenise kados kula ngoten. Dene nasihati penak. Ya malah apik ngono le dul. Kowe wis melarat dadi buruh ning kancamu tetep dolan malah kowe isin digo tontonan. Bar mletemu ngono terus melarat buruh dhisik anggere wong didang-dideng. Alhamdulillah nang apik. Jadi sebetulnya ketika kowe jatuh kancamu ra dolan malah positif. Aman kan? Wis kowe didolani pas bentak-bentakan. Ya mulane yo sing bocah-bocah sing rawan dadi hamba istri iki yo. Iki fatwa yo aja dolane yo. Dijam penghambaan apa? Dijam apa? Jam piro wae biasane sing riskan jam piro? 7:30. Kok gak tidur jam. Terus Kang Sal. Mulai damai jam piro? Mulai damai. Satu isa apa? Wong Jawa mulane. Ambek bojone tukaran lah anake akeh. Mergo ono jam stabil. Tukaran lah anake akeh dut. Jam stabil. Sampai jamnya apa? Aduh. Pokoknya al-haya layati illa kabeh ukurane ros. Ya delok-delok iki. Kowe dolan ning kancamu dadi problem apa dadi rahmat. Ya diukur-ukur dhewe. Sing penting ukurane aja sampai inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi. Faqala Bushair bin Ka'ab inna satamne kelakuan maktubun ditulis fil hikmah tinggal hikmah. Hikmah kitab Taurat maksud tembe. Annamin ku satamne sanging khaya wa qara ana sifat tenang wa min kan sanging sifat khaya sakinatan ana ketenangan. Faqala Imran uhaditsuka an Rasulillah. Nyirane hadis ing sira an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tuhaditsuni lan crita sira ning sun an suhufika sanging lempiran-lempiran Taurat. Dadi kunane kuno wong nek disaingi ora seneng. Nek disaingi ya ora.
Jadi Bushair bin Ka'ab itu mantan wong ahli kitab, mantan wong Yahudi, mantan wong apa? Jadi sisa-sisa Yahudi ku ijek. Diceritani Imran bin Husain sahabat tulen apa? Sahabat apa? Diceritani Mbak Imran dawuhe Nabi al haya la yati illa bi khair. Terus jare Bushair mantan wong Yahudi. Iya ning Taurat ya ngono. Mangkel si Imran. Kowe tak critani dawuhe Nabi malah cerita kitabem dhewe. Dadi kowe tak critani dawuhe Nabi malah cerita kitabem dhewe sing takok iku sapa? Cara bahasa gaule gak nanya gitu. Jadi piye? Uhad disukaan Rasulillah wa tuhaddisuni an suhufi. Ya gak tak. Jadi kau tak baleni. Jadi Imran cerita dawuhe Nabi. Ini sahabat orisinil tanpa masa lalu ahli kitab ya Yahudi. Ada cerita wae dawuhe Nabi Muhammad maksudnya sallallahu alaihi wasallam al haya la yati ila. Lah terus Bushair kan mantan wong Yahudi ya wis Islam saiki tapi mantan wong Yahudi. Ya ning Taurat yo ngono keterangan. Bocah kok kandhani tenan kok malah. Malah kandhani jare ya dikandhani kok malah. Itu persis Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mari masyhur kan termasuk ini. Dulu itu ada ulama senior jenis Tawus. Tawus itu angkatan sebelum Imam Syafi'i. Tawus bin Kisan. Imam Syafi'i udah madhab sing yukhalifu madhab Tawus. Ya yukhalifu madhab Tawus. Imam Syafi'i urung kondang, ijek latihan nyai, tapi ora koyo kowe, maksudnya urung kondang top urung. Masih cara wong ijek ana sing cocok ana sing ora ijek latihan nyai. Imam Syafi'i ngendikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ana wong sing ijek penggemar Tawus. Muni wa qala Tawus kada, maksudnya wah fatwa itu ndak pas. Kata Imam Tawus begini. Imam Syafi'i wis dalil qala Rasulullah disaingi. Wah ndak pas itu. Qala Tawus kada. Ngamuk dan kultu qala Rasulullah wa anta qulta qala Tawus. Wo cak ora Jawa ora Arab. Aku muni qala Rasulullah mbok saingi qala. Tekem lho. Jadi wong ngamukan yo ono sajane sejarah itu. Tapi sing ilmiah lho. Yo kadang yo muruah tuh misalnya aku dawuh Gus Bak. Tapi cara Pak Hamdani aduh. Musibah. Gak terima kabeh. Lah iki yo ngono. Mau mangkel jenis apa? Imran. Wong diceritani dawuhe Nabi disaingi. Ya sing iki disaingi sapa? Taurat. Malane piye jare? Uhaddisuka an Rasulillah wa tuhaddisuni an suhufi. Lah tapi nek ning cara Jawa kan ngono iku ya. Lha kowe cerita Jakarta ku apik ngene-ngene, sono wong Bali yo apik yo mangkel disaingi ngono tok. Ana wong saling ngene, tapi ki rada mukhal. Salah wong cerita bojoku nruwi man wayu ngene-ngene. Terus kowe wani gak nyanyi. Bojoku ya ngono gak anakku. Tapi pengalaman masing-masing mesti ngono. Tenane mesti. Kan gak ono sing di pengalaman baik-baik saja wae. Gak misalnya ono wong cerita, bojoku wayu konaah, gak nuntut popo, apik. Gak kowe muni iya tak muni tenane. Gak kira-kira. Gak piye komentar e. Ono wong cerita raine gak meyakinkan ana wong. Bojoku iku wayu, konaan, riman. Omane ditambahi, aku wayu ora apa-apa. Gak kowe komentar piye? Oh, mlepuk. Utawa ngene, wong ngayal apa? Apa ngipi? Iya ngipi. Ya. Gremeng. Ana sing luwih elek nek. Piye film tak? Iya, misalnya ada cerita ngono. Ana gak wong ngomong bojone nganti ngono? Obat entek. Hayal, tak hayal. Faqala bis terus sak kemudian Hadatsana Yahya bin Habib Al-Harisi hadatsana Hamad bin Zaid An-Nisab wa Ibnu Suwaid anak Abu Qatadah hadatsana qol kunna inta Imran bin Husain fi ratin dam kelompok minasang kita wa fina ing dam kita Bushair bin Ka'ab. Fa hadatsa sama cerita nang kita sapa Imran yauma idzin ing dinane iki. Qala Rasulullah al-haya khairun kullu. Au qala al-haya kulluhu khairun. Fa qala Bushair bin Ka'ab inna satamne kita lana jibi mutine mutu kita fi badil kutub segan pira-pira kitab awil hikmah. Ana minu saat temen iku sange khaya sakinatan ana sifat tenang wa qaron itu kese tenang lillah. Wa minhu lan sange sifat khaya jufunde mari wong lemah. Qal fa ghadiba mung muring-muring sapa Imran hatta marota. Sehingga abang banget apa enau mripat lorone Imran bin Husain. Wa qal ala arani uhaddisuka an Rasulillah wa tu'aridu fi.
Wes tak ceritani hadis kok Nabi mbok bantah. Dadi gunane kuna wong dibantah ya ora trima wae. Ora trima. Dadi gunane kuna wong dibantah ku ya ora trima. Pola, kira dibantah bojomu milih meneng to ya? Meneng. Milih apa, Rip? Apa? Meneng. Aslim. Meneng milih meneng. Gak lu jawab jujur cuk. Cara wani ku gak akibatnya luwih fatal ya. Cara wani gak akibatnya. Enggak pernah lebih baik ya cara wani. Kalau udah kitab jenenge As-Sabru ala Nisa apa. Pokoke cerita wong lanang-lanang dadi wali kok bojone kowe. Sing dari sekian menarik ana ulama tok. Iya terkenal. Wis ngarang kitab wae. Kuwi dene digo bal-balan bojo. Sampai muridnya urunan 3.000 dinar. 1 dinar wah wong sak dinar 4,25 gram. Wes bojone jenengan njaluk apa tak kei sementing ora ngamuki jenengan aja. Wah. Suwe-suwe lha kok mboten jenengan pegat ae. Aku seneng wong Islam. Jadi aja sampai bojo ngene iki kena wong liya. Aku wae dia kata aku wae. Ana sing luwih parane saka cerita iku, ana wali ning tengah alas. Wali tenan. Tengah alas iku tawasul misale iku. Tapi contoh kowe mari kowe digo bal-balan gak wali, kira kena go contoh. Jane kan ana contone ning kene. Walhasil wali sing tengah alas ku nak kepengin mangan anggur bihaki fulan anggur teko. Fulan iki sing digo bal-balan bojone. Wali-wali ku gawe wali sing tengah hutan. Misale di pizza ya langsung pizza teko. Apa nasi geprek apa langsung. Pokoke waline rada gaul, wali yang seneng mangan enak tapi ngomong bihaki wae. Suatu saat sing diamuk bojone iku ape golek wali sing iso ngredam bojone. Krungu kabar nak ning alas ana wali iku, wali sing mustajab. Jebule bareng-bareng kurang matur didelok gak ana pakanan. Nyebut jenenge ndekne bojo sing bal-balan bojo. Bihaki fulan kula nyuwun anggur teko. Bihaki fulan yo sate. Loh, kok malah tawasul mbek aku. Sing bal-balan bojone lho, tawasule mbek aku malah jenengku iku. Akhire takok. Mbah, kula mikir badhe tawasul mbek jenengan malah jeneng jemput kula. Lho sancen waline saiki ku kowe. Aku iku wali urung pati wali, mulane jek tawasul mbek kowe. Sing wali asli ya kowe. Lah kok saat ketua yo mergo diamu ibu bojomu. Berarti kula ora sida njok wasilah jenengan. Ben bojo kula ora ngamuk, ya wis ra. Terus cerita sing terakhir iki ning Ukudulujen iki ning kitab Ukudulujen. Nah iki kowe gampang kan kitabe murah Ukudulujen. Nah sing larang-larang kowe kan ra duwe. Nah Ukudulujen kan ana wong nilai kancane kanca mondok ditili. Lili dhisik kan hutan lebat ora kaya. Bojo ning ndi? Ning alas. Lah ki apane kanca? Kula kancane. Lah bojone jenengan temu ning alas, dongane dipangan macan wong lanang ora gunane. Dongane dipangan macan. Kancane ku rong Bali. Ngerti sing kancanemu teko. Kayune ku dipikul macan. Ramat lah kowe. Pikul macan sing didongakno rai ora ana gunane, muga ora mulai pangan macan, malah mulai ku kayune dipikul macan. Ramat. Hasil suatu saat pegatan wis piye wae walhasil terus dolan neh. Bojone wapi, tanjok bojone jenengan temu di tengah alas jenengan dongakno slamet, piyambake tiyang sae ngene. Mulai mikul. Mikul yo teh saya yo. Lah kok iki kancane. Lho wingi kowe keramate ngono kok saiki mikul. Bojoku Salihah iku keramatku ilang. Iya, apa do niru iku. Amdan tertarik. Iya, menarik. Lah iki udah judes gak wali, Mas. Alhamdulillahirrabbilalamin. Telah kita simak bersama pengajian Ghosbah Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat untuk kita semua. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.